Bismillahirrahmanirrahim. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Istaghalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bi ghulamin alim qala abasyartumuni ala ammataniyal kibaru fa bima tubashshirun qalu basyarnaka bil haqqi fala takum minal qanitin qala wa may yaqnatu mir rahmati rabbih illa dhallun wa nabbihum lan nyritakno sira Muhammad menghikayahno sira Muhammad hum ing kaum maka ing kaum sira kowe crita andoi fi Ibrahim saking tamu-tamune Nabi Ibrahim wa hum mutawi dowifu Ibrahim wa hum tayuyuf tamu-tamune Nabi Ibrahim ku isna asyara iku 12 au asyratun to 10 au salah satun to 3 minhum kang iku setengah saking kabeh Jibril te malaikat Jibril. Istakhalu nalikane manjing sapa para malaikat alih ing atase Ibrahim. Faqalu mongko padha ngucap sapa para malaikat salaman ing pengucap salaman. Cara Jawa nggih salam. Hadal lafdz tegese ngucap ing iki lafaz. Kala jawab sapa Nabi Ibrahim lama arada. Sumangsane nawakno sapa Nabi Ibrahim alaihi ing atase duyuh tamu-tamune wau ditawani al-aqla ing daharan. Bareng ditawani daharan falam yakulu mongko ora kersa dahar sapa para malaikat. Nabi Ibrahim ngendikan inna minkum wajilun. Inna sak temne kita minkum saing sira kabeh wajilun iku wedi kabeh. Khaifuna tegese wedi kabeh. Kalu padha jawab sapa para malaikat la taujal aja wedi sira. Takok tegese aja wedi sira. Inna sak temne kita rusul rabbika iku utusan pangeran sira. Nubasyiruka ngekei bebungah kita. Nubasyiruka ngekei bebungah kita kaing panjenengan bihulamin kelawan bakal lahire anak. Bihulamin kelawan bakal lahire anak alimin kang alim. Zi ilmen tegese duweni ilmu kasire ingkang akeh. Wa te hulam ku ishaq nabi ishaq kama kaya dene perkara dikira kang disebut apa makama kaya dene keterangan dikira kang disebut apa ma diwujud ing dalam surat Hud. Kala jawab sapa Nabi Ibrahim abasyartumuni ana ta bebungah sira kabeh ni ing ingsun kowe bebungah bil waladi kelawan berita anak ala ammasan yal kibar hale sak temene ingsun iku gepok utawa mekenani ning ingsun apa al kibaru sifat ketuaan kerentaan halun te dawa ala ammasan yal kibaru dadi hal ma'amatihi sertane gepoke ketuaan utawa mekenanine al-kibru ketuaan al-kibaru ketuaan iya ya yo ing ingsun fa bima tubasyiru fa bima moko kelan perkara abi aisen moko kelan dine perkara tubasyiruni bebungah sira kabeh ni ing ingsun istifham ta'ajjub utawi iki ku nerangno istifham ta'ajjub istifham sing kagum ya maksudnya rasa gawok nih rasa kaget nih. Kalau padha matur sapa malaikat basyarna kabil haqqi. Basyarna membuka ingsun ka ing sira bil haqqi kelan barang sing mesti bener ya mesti terjadi nih bisitki tegese kelawan bener. Fala takun mongko aja ana sira iku minal qanitina setengah sangking sing putus asa kabeh. Ail aisina tegese ingkang putus asa kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim wa may yaqnatu mir rahmati rabbih wa manutai sapa layak natu tegese ora putus asa dikasirunune kelan kasrenon layak nitu wa fathiha layak natu kados sira amasyura mir rahmati rabbih saking rahmate pangerane Allah ora ana sing putus asa saking rahmate Allah sapa ilad dhalluna kecuali wong sesat ail kafiruna tegese wong kafir. Kala dawuh sapa Nabi Ibrahim, "Fama khotbukum ayyuhal mursalun." Fama mongko iku apa khotbukum tawi urusan sira kabeh. Sya'nukum tegese urusan sira kabeh ayyuhal mursalun he wong sing diutus. Kowe rene iku diurusan apa liyane masalah hubungan anak. Kalau padha matur sapa malaikat,
inna ursilna ila qaumin mujrimin. Inna sak temne kita ursilna iku den utus kita. Ila qaumin maring kaum mujrimina kang dosa kabeh. Maknane kafirina ingkang kafir kabeh. Ai kaum Lutin tegese kaum Nabi Lut. Kita diutus ning kaum Nabi Lut li ihlakihim krana memusnahkan kaum Nabi Lut. Illa ala Lutin kecuali keluargane Nabi Lut. Nak keluargane Nabi Lut inna sak temne kita lamunat jurum iku nyelametno kabeh ing keluargane Nabi Lut asmaina haris kabehane kabeh. Mergo li imanihim krana imane keluargane Nabi Lut. Tapi ilam ro'atahu kecuali garwane Nabi Lut. Qad karna nadir kita innaha sak temene imro'atu. Iku laminal ghafirina tengah sangking wong sing kesiksa kabeh. Ail bakina tegese ingkang karek kabeh fil adzabi ing dalem siksa. Likufriha krana kekafirane imro'ati Lutin. Falam aja mau semangsane teko ala Lutin ing keluargane Nabi Lut. Lutin tegese keluargane Nabi Lut. Sapa al-mursaluna pira-pira malaikat sing diutus. Kala dawuh sapa Nabi Lut lagu maring para malaikat innakum qaum mungkarun. Innakum sak temne sira kabeh kaum menika kaum mungkarun kang ora den kenal kabeh. Mungkarun iku kaum sing ra dikenal kabeh. La arifu tegese ora ngerti ingsun kumpeng sira kabeh. Kalau padha matur sapa malaikat bal jina balik teko kita ka ing panjenengan bima klan perkara kanu kang ana sapa kaum muka. Kaum muka dikse kaum panjenengan fiing dalem ayu yang taruna padha mamang sapa kaum muka. Ya syuku tegese padha mamang sapa kaum muka. Wa tema kanu yang tarun wal adzab iku terjadine siksa. Wa atena lan paring ingsun ka ing sira bil haqqi lan barang sing nyata wa inalan sak temne kita la sadiquna kene wong sing bener kabeh dikaulina ing dalam pengucap kita. Fa asri mongko lunga sira bi ahlika kelawan gawa keluarga sira. Bikit ing siji masa, siji wektu menaleni saking wektu bengi. Wa tabi lan mlaku sira adbarahum ing guri-gurine kaum Makkah. Kowe nak mlaku ning gurine keluargamu. Imsi tegese lumaku sira falfalum ana ing gurine ahlaka. Kowe nak mlaku kok guri sing keluargamu dak kok ngarep. Wala yal tafit lan aja sampe melengak. Mingkum sange sira kabeh sapa ahadun suwiji. Kene apa ora oleh melengak ndelok guri li Allah ya ro supaya ora ngerti sapa ahad. Azimama ing dahsate perkara utawa ing agunge perkara yan jilu kang tumurun apa mabihim ing kaum Nabi Lut. Wamdu haitsu tu'maru. Wamdu lan lumaku sira haitsu tu'maru naskirane den perintah sira. La wa utawi matuk marun utawa barang utawa daerah sing diutus ke sana iku Asyam iku daerah Syam. Wa qadena lan wis mutus ingsun au khena tegese wahyana ingsun ilahi maring Nabi Lut zalikal amra ing mengkono-mengkono keputusan merusak kaum. Wa te keputusan ngene annada biroha ula subhanallah. Sak temene akibat sangka kelakuane kaum Nabi Lut iku maktuun iku terputus dihabisi musbihina ing wektu subuh atau musbihina hale ing dalam wektu subuh halun ayatimu tegese dadi sempurna apa istiqsalihum pemusnahane ning kaum Nabi Lut memusnahkan kaum Nabi Lut ngentekno kaum Nabi Lut fisobahi ing dalam wektu esuk. Wajah lan teko sapa ahlul Madinah sapa penduduk kota Madinah tu Sodom tegese penduduk Sodom. Wa te kaum Sodom iku kaum Lutin kaum Nabi Lut menan diarani Sodomi wong sing nekani sejenis diarani napa Sodom niku kaum Nabi Lut. Lama ubiru semangsane den critani sapa ahlul Madinah Nabi Baiti Lutin sak temene ing dalem omahe Nabi Lut. Murdan ana wong lanang ganteng-ganteng kisanan tur apik raine. Wa hum te wong sing nom ganteng-ganteng ku al malaikatu para malaikat. Ketika roh kabar Nabi Lut ditamu ganteng-ganteng ya stabsyiruna padha seneng sapa ahlul Madinah. Halun tomaan krana seneng fi'il fahisati. Ing dalam berbuat asusila cara saniki sodomi utawi napa homoseksual bihim ing ahli Madinah. Kala dawuh sapa Nabi Lut innaha ula'i daifi. Innaha ula'i sak temene mengkono-mengkono kabeh ku daifi ku tamu ingsun. Fala tafdhu mongko aja mempermalukan sira kabeh ni ing ingsun. Wa taqulan udiya sira kabeh Allah ing Allah. Wala tuhzuni lan aja nyusahno sira kabeh ni ing ingsun.
Bikos dikum kelawan sejo sira kabeh iya gum yo ing para tamu. Bifi alil fahsyati lan nglakoni homoseksual bihim kelawan haula idhi wa. Kalu padha ngucap sapa kaum Nabi Lut awalam nan haka anil alamin. Awalam nan ha ana ta nyegah kita ka ing sira Lut anil alamina saking tamu jogo. Sun maknane anut kula mawon. Anil alamina saking tamu asing atau tamu jogo. Ai an idhofatihim tegese saking namokno wong jogo. Kala dawuh sapa Nabi Lut haula utahe mengkono-kono wadon-wadon sing ning desaku. Iku banati iku kaya anak-anak ingsun utawa banati iku padha karo anak ingsun. Soale maknane anut kula. Haulai te mengkono-mengkono wadon sing ning desaku, perempuan-perempuan kampung atau perempuan-perempuan yang wedok pokoke. Iku banati iku ya minangka anak-anak wedok ingsun utawa kaya anak wedok ingsun. Kowe iku kok seneng padha lanange iki piye? Wong wedok ning kene iku ya akeh, mbok yo kawin anak-anak wedok ingsun. Maksudnya anak-anak sing tak anggap kaya anakku. Maksudnya boten anake Nabi Lut piyambak. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku fa'ilina iku kepengin nglakoni syahwat sira kabeh. Mate sing perkara turiduna kang ngarepno sira kabeh mingko do isyawati saking nekani syahwat. Fatuzawijuhunnas wa mongko ngawini sira kabeh guna ing banati. Kala dawuh sapa wa ta'ala la amruka innahum lafi sakratihim ya'magun. La amruka demi umur sira Muhammad. Utawi dawuh la amruka kitabun kitab lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahayatuka tegese demi nyawane sira Muhammad. Innalum sak temne kaum Nabi Lut iku lafi sakratim yakti ing dalam kegilaane kaum Nabi Lut edane kaum Nabi Lut ya maguna padha ngalor ngidul sapa kaum Nabi Lut ya taro daduna tegese mider-mider sapa kaum Nabi Lut faqadat mongko ngalap hum ing kaum Nabi Lut apa ashaihatu apa bengokane malaikat Jibril Soihatu Jibril tegese bengokane malaikat Jibril musyrikina ing dalem wektu terbite matahari. Waktu syuru kisamsi tegese ing dalam waktu metune srengenge. Fajal nama kok gawe sapa ingsun aliyah ing sisi dhuwure bumine kaum Nabi Lut. Kuragum tegese sisi dhuwure bumi kampung ning. Tak gawe safilah ing dadi sisi ngisor pokoke diwalik sing bumi sing dhuwur diwalik dadi kok ngisor. Bi'an rafa'aha gambare arep sento ngangkat ha ing bumi sapa Jibril ila sama maring langit. Wa asqata lan nyebrono sapa Jibril ha ing bumi Nabi Lut utawa kura kaum Lut maklubatan khaliden wale ilal ardi maring bumi. Wa amtarna lan ngekeki udan ingsun ali mengatasi Nabi Lut hijaratan kaum Nabi Lut hijaratan ing watu min sijilin saking roko sijil. Tinen tegese lemah tufi kang den masa obotin binari lan geni. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono panggunaan inna fi dzalikal mazkuri la ayatin iktine dadi ayat. Dilalaten tegese pira-pira petunjuk ala wahdaniyati lillahi taala ing dalem keasaane Allah taala. Lil mutawassimina keduwe pira-pira wong sing gelem angen-angen. Ailin nazirina tegese wong sing angen-angen al mu'tabirina kang gelem mikir kabeh. Wa inna halan satemene perkampunane Nabi Lut pura kaum Lut tegese perkampunane kaum Nabi Lut kula bisa bilin yaktina ana ing dalam jalan mukimin kang den liwati tariki Quraisy tegese dalane wong Quraisy ila sami maring sam lamtan daris ora ilang apa ikilah sabil afala ya tabiruna ora gelem itibar sapa wong kafir Mekah bihim lan kaum Nabi Lut. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat anek dadi ayat ta'ibrat anek dadi napa teladan lil mukminina kedhi pira-pira mukmin. Wa innan sine kelakuan mukhaffafatun inna satamna kelakuan kana ana sapa ashabul ekati sapa penduduk Aika. Iya tekan aran Aika goidotu sajarin iku rimbune pepohonan bikur bibat yana ana ing parke kawasan Madian. Wa hum ta Aika iku kaum Syuaib niku kaum Nabi Syuaib. Wong Aika ula zalimina yaktine zalim kabeh bitakdzibi sebab oleh ngorono kaum Aika Syuaib ban ing Nabi Syuaib. Fantakom namung nyiksa sapa ingsun bin saking kaum Nabi Syuaib. Bi'an ahlakna gum gambare arep yen tong rusak sapa ingsun gum ing kaum Nabi Syuaib bisyiddatil harri kelan bangete panas.
Wa inna gumalan sak temne kaum Nabi Lut lan ashabul aika kura kaum Lutin wal aika labi imamin. Yektine ana ing dalam dalan tori kenting dalan mubin ingkang jelas wadihin ingkang jelas. Apala tak tabiruna utawa ora ngambil teladan sira kabeh bihim ing kabeh penduduk wau kaum Nabi Lut ya ahla Makkah ing penduduk Makkah. Walaupun kadapalan teman-teman gorono sapa ashabul hijri sapa penduduk hijr. Utai kang aran Hijr iku wadin iku nama lembah, nama jurang benal Madinah di antarane kota Madinah wa Syam lan Syam. Wa hum utawi ashabul Hijr iku Samud kaum Samud. Gorono al-mursalina ing wong kang den utus bitakdzibihim sebab oleh gorono ashabul Hijri sholihan ing nabi saleh. Li annahu takdzibun li baqir rusul. Li annahu gorono sak temne takdzibu sholihin, li anna takdziba sholihin iku padha karo takdzibun gorono li baqir rusuli maring sekarine pira-pira rusul. Listirokihim krana sekutunane para rusul fil maji ing dalam teko tauhid lan tauhid. Wa atena lan paring sapa ingsun huming ashabul hijri ayatina ing pira-pira ayat ingsun finakoti ing dalam masalah subhanallah ing dalam masalah unta. Fakanu mongko ana sapa penduduk kaum Nabi Saleh anha sange nakoi muridina utawa anha sange ayat muridina iku mengo kabeh. Layat tafakkaruna ora mikir sapa kabeh fiha ing dalam ayat. Wa kanu lan ana sapa penduduk kaum saleh ku yang khituna padha memahat natah memahat sapa kaum Nabi saleh minal jibal ing pira-pira gunung. Dipahat buyutan ingkang dadi pira-pira omah aminina ingkang sentosa kabeh. Fakodat mongko ngalap ing ngake apa asihatu apa bledek utawi gemuruh swara gempa musbihina ing dalem wektu esuk waktu subahi tegese ing dalem wektu esuk. Fama asna mongko ora nyemugeno sange wong akeh anu mongko aladab al fama asna mongko ora iso nolak dafaat kira iso nolak anhum sange wong akeh aladab ing siksa apa ma perkara kanu kang ana sapa ngakeh yaksibuna iku nglakoni sapa ngakeh min bina ikhusun sange bangun pira-pira benteng wa jamil amwali lan ngumpul pira-pira dunya wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa maklan perkara bena umma kang ing dalam antarane samawat lan ardh ora tak gawe ilal bihaqi kecuali kelawan hak. Wa inna sa'atalan satemene kiamat kula atiyatun yektine teko la mahala taklan mesti. Fa yujaza mongko den wales sapa kulo ahadin utawa fa yujazi mongko males sapa Allah taala kula ahadin ing saben-saben wong suci bi amalihi lan amale kuli ahadin. Fasfahis safhal jamil fasfah mongko nyepura Muhammad ya Muhammad wa Muhammad kowe nyepura angkau mika sanging kaum sira as-safhal jamil kelawan sepuranan sing apik ai a'rid tegese mengo sira Muhammad berno sira Muhammad andum sanging kaum mika iradun kan mengo tenan jaza kang ora ana kekagetan iku mujud sih ing dalem irad wa utawi iki mansukhun ujen asaf ayat isaf lan ayat perang. Inna rabbaka sak temene pangeran sira wa ya rabbuka iku al-khallaqu iku dat sing akeh oleh gawe likuli sein maring saben-saben perkara. Al-alimu tur ingkang pirsa bikuli sein lan saben-saben perkara. Puniki kula terangno. Kaum Nabi Lut niku gadah penyakit sodomi. Itu wong lanang nekani wong napa? Lan niku teng daerah Sodom. Niku teritoriale ke kawasan Libanon ngantos Syam. Terus nah kaum Nabi Hud niku sing sakniki Yaman. Terus kaum Nabi Hud niku sing sakniki dados napa? Yaman. Mulane teng Yaman ana kali Nabi sinten? Hud. Terus Son'a itu termasuk kota teng Yaman. Niku zaman Rasulullah sering nyebut Son'a. Terus di antara ibu kota Yaman wonten namine kota Ahqaf. Nggih, sebagian Quran rangno kaum Nabi Hud itu anggaro kaum bil Ahqaf. Ahqaf sakniki daerah Budi Yaman. Daerah Budi Yaman. Lah Ka'bah niku ada sisi sing darani rukun Yamani. Darani rukun apa? Yaman. Itu karena mengarah ke arah napa? Yaman. Jadi blingirane Ka'bah niku wonten rukun Sami sing mengarah ke Syam, rukun Iraqi, terus wonten rukun napa? Yamani. Itu menunjuk geografis tanah-tanah bersejarah sing dihuni para napa? Nabi. Kalau terang geografis. Sebab niku kafir Mekah dielingno pangeran apa kowe ra mikir karena geografis ini satu area, satu wilayah sing sering dilewati kafir napa?
Mekah. Nah, dagangan teng Libanon. Libanon utawi Syria ngantos Palestina itu riyen namanya Syams dan Libanon, Syria napa Palestina. Nah, diku di antara kawasan itu wonten Sodom, wonten Kanan, terus nateng Irak, internal Irak wonten Babylon. Itu sebagian ulama ada yang Babylon saat ini sing saat ini Tigris. Napa? Tigris. Mulane Irak niku mulai riyen gone wong nakal, go Babylon kota santet, kota tua santet. Niku kula nate belajar ilmu santet. Lha boten niku kula kiai tetep belajar ora ngarani antet piye, antet itu dosa. Niku teng Babylon niku. Dan saya pernah mengkonfirmasi ini sama dukun santet kula takoni. Itu teng kitab Ibnu Katsir. Ini bersamaan ngertos peta teng kitab Ibnu Katsir. Itu ada satu sanad yang mutasil, tapi ingkitok hanya sampai Aisyah, jadi tidak sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hanya sampai di Aisyah. Tapi untuk percaya kok nek sampean kok terus percaya nyiloro gitu niki kula cerita. Babylon niku kota santet. Engko ben sampean roh kok Nabi Saleh kok napa. Niku ada seorang putri, wong wedok niku bojone ilang. Bojone napa? Ilang rai. Ya ora diculik wong kiri koyo rugen kan gak menarik to. Diculik ora anak sugih. Iku melarat. Dadi mboten diculik, mboten busan, mboten seni. Lah niku wareng diculik dene konsultasi di paranormal. Niki cerita teng Ibnu Katsir. Teng paranormal disaranno si cah wedok niku kon nguyuh. Cara wong Jawa kon nguyuh merkangkang ning gone tanur. Tanur niku napa cara iki pawon kok wis ditinggal godhog banyu lho betul. No? Tuwang apa? Iya, sanad Mustafa ana. Niku bareng wis nguyuh niku terus masuk teng alam gaib. Ngangge mantra-mantra tertentu. Bareng teng alam gaib ngerti bojone lan wong-wong mati ning tanggane diberbudak teng alam gaib. Ketemu bojone. Ketemu itu wonten semacam sistem kerajaan di kerajaan Babylon itu kerajaan Harut wa Marut niku. Wa mayu alimani min hadith hatta yaqula inna ma nahnu bisatun fala napa tabur. Sebab niku tenggene ayat tapi sampeyan aja percaya santet niku munten. Mergo sakniki kiyaine ya ora mandi dibune mboten napa. Lho kula nyaran kiai itu kabeh wong cerita, Gus. Umume wong latihan kiai kan disantet niku kok kan golek wong tuwa. Gus dina latihan kiai nek menawa dijejel wong santet cangkemmu. Kalau nggak bisa ora tahu mau donga tolak santet, mergo dukune santet itu doyan rokok doyan duit lagi ini doyan rokok doyan duit, tapi kan padha ra mandine paham. Lho nyebul tong iso mlayu butuh mandi, niku ya angel lah paham. Lah sing cerdas ya angel. Artinya mau iso mlayu misalnya tersalamate gak akurat kan ya ora tuh. Nah sama nek wedi mesti. Walhasil di situ tuh ada perbudakan. Tapi sampean nojo terus nyiap-nyiapno mitos-mitos lor itu kula muka dimai lho ngene. Niki cerita tentang kita. Termasuk ketemu suaminya yang diperbudak di situ. Ya sudah gitu terus untuk kembali juga ada. Lalu yang paling aneh itu di situ itu merupakan satu perkampungan. Nak wong nandur klopo, tunas kelapa, klopo nih bibit klopo nggih napa ini kelapane niku. Ini nak ditandur nggih langsung wah, nandur jagung nggih langsung napa? Wah, pokoknya segalanya itu instan. Jadi satu perkampungan yang instan. Di situ ada perbudakan. Bon, setelah itu dia kembali lagi dalam keadaan sadar, suaminya ya tetap tidak kembali terus. Dia dengar-dengar ilmu itu sudah ditutup. Jadi di alam situ digunjingan. Tapi ilmu saya ingin ini macet. Jadi ilmu santet ngene iki macet kerajaan kita wis napa? Macet iki wis tutup. Mergo rajane iki sing tukang sekti iki rupa-rupane iblis wis nyerah. Dibakas. Mari iblis kalah mbek wong anyar ning Mekah jenenge Muhammad. Wong kono didiskusikan bahwa kerajaan wis tutup mergo wong jenenge napa? Muhammad. Akhire saiki krungu sapa Muhammad kok kondang tenan iso nutup apa? Kerajaan napa? Jin. Ini tenan iki. Penasaran deh. Dia setelah kembali lagi ke alam nyata, niku golek jenenge Muhammad wong Arab iso dia berjalan dari Irak menuju Putih Mekah. Karena sudah di akhir-akhir tentu menuju Madinah.
Pas dugi Medina niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Wafat. Terus dia yang ketemu Aisyah terus menceritakan kejadian itu. Ya, kejadian. Lah itu Ibnu Katsir sebagai mufassir yang ahli hadis meyakini kan sing lanang diculik ilang. Nggih, sing lanang diculik napa? Ilang. Sebab niku Ibnu Katsir meyakini ciri utama santet niku memisahkan antara suami dan istri. Mulane disebut faya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa ini sampean benro nak manani ayat iku benro karepe. Kenapa ilmu santet ning gone ayat iku diterangno ciri khase faya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mergo pertama santet dipraktekno nyolong bojo. Apa nyolong bojo terus ning kono kerajaan wong wedok digo gigolo ya apa menapa alam. Nah ngono lho kena ra dicolong stop. Iku gak menarik. Mergo mitos-mitos iku sing dicolong ganteng-ganteng raja-raja. Mergo nyolong wong kere rugi Pak gitu. Nih. Dan itu ada memang kerajaan itu siap tutup. Dadi niku si wong wedok niku menangi persiapan kebangkrutane sistem napa kerajaan. Lah niku sama kalian teng surat Jin wa anna lamasnas sama afawajadnaha muliat kharosan syadidaw wa syuruba wa anna kunna naq'udu minha maqaidalis sama tapi famay yastamil ana yajid lahu shihabar rasul wa anna kunna dulu kita kata kelompok Jin dulu kunna itu dulu kita itu punya teropong di langit punya tempat singgah di langit. Wa anna kunna naq'udu minha maqaidalis sama. Jadi dulu kita ini punya satelit, punya apa itu basis, punya tempat di langit. Tapi sekarang semenjak Nabi Muhammad lahir, tempat-tempat itu dihancurkan oleh para malaikat lewat lintang-lintang sing penghancur. Mulane ketika teropong-teropongnya setan sing teropong Roh Mahfud dihancurkan oleh perbintangan niku terus setan nggih pengumuman jajak ning bumi terjadi apa nah niki Isra Mi'raj tanpa bayar gini iki Isra Mi'raj tanian di Mi'raj mboten niki tenan akhirnya semua setan dikerahkan di seluruh dunia dan niku terus ketemu Rasulullah pas ngimami salat binahlin bidati asfan ana sing maca bidati usfan ternyata kan Nabi salat wah terus dari hadza sayun qad hadasa ya wong iki sing marai langit rubah. Jadi sauje lahir Kanjeng Nabi itu sistem perkejinan itu sistem jin dan sistem setan runtuh semua. Mulane kudune umat Nabi wis ra kena. Dene kena iki mergo dagem mirip napa kanca napa kadhe napa kena napa? Kena alam napa? Jin. Lha kula niku kiai kenal jin. Dadi jin iki biasa. Sebenarnya kalau di dunia kiai itu banyak kiai di khatam sih. Wong kula nyaran kiai itu salat di makmum jin. Sampeyan mari rapati kiai, rapati roh alam malam itu rapati. Mulang sampeyan wangel, diulang ilmu nabu ora mlebu, diurang alam jin napa. Kowe repot. Tapi saya ini cerita betapa alam yang di luar kita itu masih banyak. Termasuk antar orang alim tuh ngerti ciri utama wong alim ku nak sing ngaji ra triwo menungso tapi kelompok napa. Dan itu biasa di dunia kiai itu biasa sekali dan nyata. Wong kula niki cerita tenan nggih kula wani sumpah niku nyata karena ibu saya itu orang lugu. Saya pertama ngiyai bapak wafat itu ibu itu punya tamu putri 2. Itu ya biasa jenengan ya biasa bertamu badhe mondok. Itu ya siang-siang jam 11 siang itu ibu nemuin ya mau disugoi terus hilang. Itu ya siang-siang. Ibu ikutin. Waduh. Di sejauh bapak mau ditamu jin biasa lah saiki kuwe wah saiki malah biasa kok. Mergo familiar dari kula kan. Artinya nak zaman bapak wae jine wis jinak meneh zaman aku kan tambah nopo. Itu memang begitu. Ini kula cerita. Nah alam-alam begitu dulu itu pusatnya itu teng Babylon, teng nopo? Karena Babylon itu lama-lama terkenal terjadi mitos jin Aladin kok nopo bang? Mulane terus film-film ngerti jin Aladin kok nopo? Baca di upase teng budi Babylon.
sono lampu Aladin terus macam-macam. Terus karena iklan bisa berantas korupsi berani berapa? Karena iklan siang berantas korupsi, kerja Aladin sekti so berantas nopo korupsi, tapi takwaane berani berapa? Wah, waduh. Iku kapital itu yang budi. Lah Abdul Qadir itu tiang Baghdad, tiang budi. Pertama latihan jadi wali itu yang ngadepi jin-jin perintil. Malah ini Abdul Qadir pertama latihan jadi wali dites ambek jin-jin begundal wadin min waroti saron din. Sing jari lat Jawa dari jin perintil. Napa wadin min waroti napa saron din. Mulane kena rata kiai ora tau ketemu jin ora pati kiai. Mergo ora nguasai dunia napa jin. Nah, kula tahu mulang. Supaya kudu tahu pisan-pisan kudu napa. Tapi rasa jadi khatam, mari kurang kayak kita nganggur. Itu Abdul Qadir itu sempat transaksi ngusir jin teng Baghdad. Cara saniki gawe MOU gak oleh bodoh umat. Aku iku isin, aku cek urip ana wong kejinan, aku iku wali. Lan bareng Abdul Qadir kabudut tak wong kejinan meneh mergo sing tukang jaga menapa. Iya. Begitu juga Rasulullah niku urip teng Madinah. Madinah niku ana jin. Jin sing begundal sing nakal-nakal dipindah teng Jufa, dipindah teng apa? Teng Jufa. Niki cerita alam-alam gaib. Lah niku pusate niku teng Babylon teng Irak. Niku teng Sungai Tigris. Niku ngantos erane Saddam Hussein. Di luar teori-teori rasional kemiliteran itu orang Irak tuh percaya sekali sama hitung-hitungan nopo alam gaib termasuk Saddam Hussein. Jadi orang Arab itu percaya paranormal itu masya Allah benar. Kocok ngeri, orang Arab itu ngeri betul. Makanya Wahabi mati-matian menyerang yang klenek itu yono hikmah dalam hal ini. Mereka orang Arab itu kebablas oleh percaya nopo klenek. Itu wong Jawa no liwat wit gede amit bagian belum bisa diganggu. Iya. Wong mau wit itu kadang jine malah tersinggung, anak jine nom celuk mbak malah tersinggung jin. Jin gaul diceluk mbak kan malah. Piye karepe diceluk mbak lan jine jin nom malah tersinggung wis ditek jin nom diceluk napa? Ngawur. Bukan iki belum gitu. Karena mitos-mitos begitu itu kuat. Ada alam jin, ada alam-alam di luar yang kasat mata. Kaum Nabi Soleh, niku nuntut Nabi Soleh, iku ngetokno alam gaib sing dalam terminologi paranormal. Gini ku teng alam gaib yo ana kuda, ana unta, ana jaran. Lane cerita mitos Nyiro Kidul yo numpak napa jenenge kereta napa kencana nganggo jaran sing ngene-ngene. Kuwi mitose ki ngoten. Nabi Soleh kon buktekno nek ngono iku iso. Nabi Soleh nabi walhasil lewat mukjizat iso ngetokno unta kok watu gedhe sing dimitosno nggone napa jin. Kowe walhasil iso. Nah iki cerita ben sampean ro pahamane dadi nabi ku prosesnya. Bareng Nabi Soleh iso ngetokno unta kok watu gedhe karena dalam khazanah ilmu klenek iku mungkin, tapi sing iso ngono iku mau dukun. Akhirnya Nabi Soleh malah nak ngono kuwi yo dukun. Perkara nek ora iso dari goblok, iso dari napa? Dukun. Kebetulan dari Nabi waduh manten. Bon, walhasil cerita-cerita Nabi getun, Nabi kecewa keramat itu tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Kanjeng Nabi nuntut Kanjeng Nabi mas kowe nabi kok gak duwe hal sing spektakuler. Nabi Musa duwe tongkat, Nabi Soleh duwe unta. Kowe nabi ora duwe mukjizat. Nabi Muhammad sempat tertarik kepengin duwe napa? Mukjizat. Tapi Nabi gak di trauma. Nah, pangeran jadi pangeran aku suwe duwe napa? Trauma. Kanjeng Nabi dikandani, "Ma, aku iki pangeran." Jadi roh kabeh sejarah para nabi iku ora ngono nabi tak kei mukjizat terus kaume dadi iman malah darani du. Sakire ana ayat turun wa ma mana ana an-nur silabil ayati illa angkat dabihal awalun wa atena samu dan naqata mubsyiratan fadlamu biha wa ma nursilu bil ayati illa
tahwifa. Iku maknane wa ma mana ana anur silabil ayat. Aku iku pangeran. Gampang saja bikin mukjizat itu gampang wae, mukjizat itu gampang banget. Tapi aku iku trauma. Angger mukjizat tak gawe iku mesti dadekno kaum tetep ora iman. Buktine wa atenalan tahu maringe ingsun samuda ing kaum Samud. Wa atena samuda annakota ing unta sing mukjizat. Pakai muksiro tanpane dadi ayat, tapi fadolamu dia. Jadi kampanye dari pangeran, aku jadi pangeran wis suwi. Nabi tak kei mukjizat iku ra ono sing gakeno mandi wong do napa? Iman. Nak ngono ora usah mukjizat. Ya padha nganti tok kaum Nabi Lut. Malaikat Jibril, malaikat tukang nyiksa, tukang rusak dunya, iso malik bumi. Berhubung ganteng malah peti keloni, kok umatnya Nabi Cinten, kurang ajar. Dan bujurnya Nabi Lut juga kurang ajar, ngerti nak umatnya homoseksual, ditamukan di kandang. Lalu Jibril mantel, Nabi Lut keluarga gawa kabeh. Selamat no sangka siksa, kecuali sinten bujum. Jadi mereka sing bocor no niku napa? Malaikat Jibril lebih mantel bareng. Lara ora cerita dari malaikat gak di nafsu gak di selera dari sapa malaikat sing dendam ya napa pirang. Niku zaman kita tidak dia kandhani guru ustaz ngono nek tuwa ora ngantuk. Malaikat ku ya mangkelan. Napa? Mangkel. Jadi ku cerita. Lah karena cerita kenabian itu saling bersambung secara geografis juga kawasan Mekah. Niku pangeran sering ngelingno, apa kamu tidak iktibar, apa kamu tidak berpikir. Nah, terus alam-alam jin niku riyen dianggap satu makhluk yang di luar manusia. Niku rumakno tenan nggih, satu makhluk yang di luar manusia, termasuk kekuatan-kekuatan sihir, kekuatan macam-macam. Terus lama-kelamaan, ini rumah tenan. Lama-kelamaan istilah jin teng Quran karena Nabi Muhammad Nabi akhir zaman. Ini rumah tenan. Kata jin hanya menunjuk masdariyah. Ini ku janna ya junnu jinnan, janna ya junnu junudan, janna ya junnu jininan jinninan. Sehingga sesuatu yang tertutup itu namanya jin. Misalnya kalau malam di falam majanna alaihil lail. Karena malam. Orang sing uteke gak waras niku jenenge majnun. Mergo mastulul anak yang masih dalam kandungan disebut janin karena ndak kelihatan. Lah nak ngono jin niku maknane ora kudu jin kelompok kaya jin Aladin, tapi apa saja yang tidak kelihatan itu dikategorikan apa jin. Mulane iblis iku termasuk jin. Nah, nane termasuk barang yang tidak kelihatan. Mulane tenggene surat Kahfi napa Isra niku fasajadu illa iblis kana minal jinni. Jadi karena ana sapa iblis iku minal jinni setengah saking barang sing ora ketok. Paham iki ben sampeyan ngerti model lafaz-lafaz yang digunakan Al-Qur'an. Ini perlu sampeyan ketahui. Nah, terus Pak Quraisy Shihab niki balik teng Quran malih. Orang-orang modern itu tidak percaya jin. Karena tidak pernah ketemu jin Aladin, nopo ketemu jin-jin sing aneh-aneh. Dukun oleh percaya jin tenanan, mergo ujug-ujug ana keris ceblok dari hadiah Mbah Sopo. Iki naga sastra asli untuk iku kau wiridan kawang. Sik. Apa meneh tak ceblok dhewe. Ya mesti ceblok dhewe nyeblokno sapa. Masya waktu kon dhuwure ceblok napa? Dhewe. Wit kelopor wae ceblok diceblok. Dengan berhubung keris ceblok mungkin jika kok mbae ning penuwun turun itu penuhune rusak ya mesti kerisnya apa? Jeblok. Tapi cuma itu dari wang. Orang modern itu tidak percaya jin. Makanya kata Pak Quraisy Shihab, sungguh tidak adil karena mereka tidak melihat jin kemudian menafikan cerita Quran tentang nopo. Sementara mereka percaya vitamin, padahal tidak melihat nopo. Tidak. Sebenarnya orang itu sama-sama tidak adil. Orang modern itu percaya pisang itu ngandung vitamin A. Mana vitamin A-nya? Ini jadi jenis vitamin A. Tapi mereka percaya itu ada vitamin. Pemenang nakpil, B kompleks itu vitamin 5, buku itu sampai pirang-pirang itu bodoh. Mulanya yang andel ya muni 5 itu karep-karep pengkono bodoh raro. Bodoh. Jadi kalau sampai orang modern terus ada yang ingkar. Nah ini kalau kenapa saya berdele-dele memberi mukadimah. Saya ini sedang menyiapkan jawaban. Saya ditanya beberapa teman-teman yang di Mekah.
yang ngaji di sana juga beberapa ulama di dunia ini sedang diresahkan. Penelitian modern yang di Son'a, di Akkoh, di Sodom, itu nganggep peristiwa perusakan itu ya kayak gempa biasa yang di Jogja maupun di beberapa negara. Jadi dianggap tidak ada kait-mengkait karena mereka mendustakan para nabi. Makanya kalau membuat mukadimah berdele-dele. Saya tuh sering ditanya, Gus kalau ada pertanyaan misalnya, kalau gempa zaman Nabi Hud, Nabi Soleh itu ya gempa kayak di Jogja, kayak di Aceh. Bukan gempa karena mereka mendustakan Rasul. Kemarin dianggap itu fenomena Terus itu jawabnya gimana? Kalau terang cerita tentang nabi-nabi itu umatnya dirusak itu kalau bagi yang hafal Quran itu memang detail. Jadi bukan urusan kaum Nabi Soleh dirusak itu, tapi kelihatan mukjizat itu di sini. Misalnya Nabi Soleh ketika untane disembelih, fa'aqaruha, mereka nyembelih setelah disembelih Nabi Soleh wani ngendikan ngeten. Faqala tamatta'u fi darikum salatata ayyam. Berhubung kowe nyembelih untaku, saiki kowe duwe hak urip kok karek 3 dina. Bariku mesti disiksa pengen. Itu tidak mungkin kalau tidak mujizat karena Nabi Soleh berani memastikan batas akhirnya namun 3 dina. Paham ya? Ibu bapak kaya gempa biasa mesti padha ra ro wong sak pakare gempa ya kan kena. Melok dada pisan. Tapi boten, makanya ini penting ngaji mbek wong alim nggih. Semua cerita musibah di zaman Nabi itu informasinya dibocorkan Nabi dengan kepastian waktu. Dan itu tidak mungkin kalau tidak seorang rasul sing tok informasi kok Allah Subhanahu wa taala. Nabi Soleh wani faqalat fa'aqaluha faqalat tamatta'u fi darikum salatata ayyam. Kowe berhubung wis nyembelih untaku kan mesti disiksa. Batas waktu 3 dina. Nabi Soleh pede, zalika wa'dun ghairu makdzub. Iku mesti janji sing tidak mungkin Begitu juga Nabi Lut, niki pentingnya ngaji. Nabi Lut yang ngoten. Nabi Lut wis ngumumno, berhubung kowe tetep sodomi, tetep homoseksual, sesuk kowe disiksa. Sajane Nabi Lut ora pati ro, sesuk pasti jam 2, jam 7 apa jam 8 ora pati ro. Bareng jam 3 cek tenang-tenang deh, dari malaikat. Inna mau idahmu subuh. Sesuk maksudnya subuh, saiki wis jam berapa? 3 nang cepet mlayu. Inna mau idahmu subuh. Mergo esuk maksudnya ra jam 7 tapi napa? Subuh. Alaisa subuh dikori. Saiki subuh wis Pak. Ini yang enggak dipahami orang-orang barat bahwa siksa yang ning Yaman, ning Ahqaf, ning Sodom iku ora sekedar siksa ana gempa, tapi ada proses dialek yang menentukan batas waktu dan belum terjadi. Belum apa? Dan itu tidak mungkin kalau tidak mau bisa. Mulane sampean sing hafal Quran atau sing ra hafal, nek ngaji ku ngambil wong alim. Dadi roh cerita khas nubuwah. Kaya Kanjeng Nabi mriyen nak Said Husain diwanguni ditangisi. Karena apa? Beliau untuk informasi saking malaikat Jibril, saking malaikat Israfil zaman itu. Akun tatuhibbu ya Rasulullah. Kamu sangat mencintai Husain ya Rasulullah. Iya, saya sangat mencintai anak saya ini. Padahal Husain itu cucunya. Kalau Nabi ngendikan hada ibni. Terus kata saya, nak malaikat Jibril, tapi sayang, yaktuluhu kaum. Anak ini nanti dibunuh kaum kamu. Walau sita la urita taru atur batavia. Penak karep tak pekno lemah. Sing dinggo mateni putung, no? Lalu kan Nabi terus ngendikan putuku iki ku mati syahid. Tenan, Nabi wafat ada dinasti Ali kalah mbek Muawiyah. Ali nurono Sayyid Husain, Muawiyah nurono Yazid. Era niku Yazid materi sinten? Sayyid sinten? Itu banyak sekali hadisnya Nabi yang seperti itu. Luwih parah meneh Sayyidina Ali nu sak mos parah tenan. Sayyidina Ali zaman Sugeng niku diwasiati Nabi. Ya Ali, kamu harus merangi orang yang mengatasnamakan Islam tapi merusak nopo Islam. Si malum at-taklid, wonge senengane gundul. Yang lugu namnaddin murukas sahmi minar romiyah. Yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum. Senengane deres Quran tapi ra tau dijiwai. Lha iku titenane niku fi adudi mislusul mah ya. Kan benar kan betul.
fi adubihi mislus sulma. Tangane wis krudul ning kene ku ana mislus sulma. Sulma niku nak ana pornografine arugen pinter kaya putinge wong wedok paham. Sampe apa kowe mari tak kowe sulmae ra maknane nek wis maknane guyu. Mislus tajil marah. Mohon hasil Sidina Ali perang Siffin, perang nopo? Siffin ben sampean prosedur. Ndak ben sampean yakin nak nabi ku untuk bocoran ke langit niki mboten urusan napa-napa kula niku demi tasbih li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ben ora men mbok selawat tok ora karepe. Mbok selawati minjuk syafaat, selawat angop ae njuk napa? Ulama nak mati ku bahaya. Mergo ulama lah yang tahu bener-bener nak nabi ku nabi. Nak rapati ulama iki pokoke maca selawat arep-arep napa? Syafaat. Nah utangnya agak jadi binti saru, nabi ora melu utang bukan melu napa. Nabi ora tau ngaturno proposal. Ya ora tau jamekno tanah tonggo, bareng wayahe jatuh tempo mbok selawat. Iya, karo bedane nabi umat kok ngene piye. Padahal selawatan disampaikan nabi. Lah sampeyan nabi takok, urusan apa wong ku nyelawati niku? Sertifikat tanggane disileh lah. Niki jatuh. Sakit kan jenenge bojo elok-elok urusan apa? Sertifikat. Wah, bener. Kena seneng nabi tenan kados kula ngeten iki. Maksudnya muji nabi ora urusan apa? Utang apa? Bisa. Ampun. Sayyidina Ali ketika perang Siffin niku ngutus karena beliau presiden, coba cari orang yang sifatnya begini-begini. Niku enggak ada. Falam tujad fil qatla. Orang mati banyak itu tidak ditemukan. Ya, buatan apa? Ditemukan. Terus dari Sayyidina Ali, fa'allah, lakab sadaqallah wa rasuluh. Demi Allah, mesti kanji Nabi rangar goro. Wa innahu, qala kadha wa kadha, sami ahu udunaya wa wa'ahu qawdi. Sungguh Nabi menghentikan. Dan saat itu saya sadar. Sami ahu udunaya wa wa'ahu qawdi. Cara orang Arab, walhasil terus. Batang-batang yang mati teng Siffin diwolak-walik ke Sayyidina Ali. Dia ini dengan tangannya Ali sendiri. Akhirnya ketemu Sayyidina Ali bunga Allahu Akbar, sadaqallah wa rasuluh. Niku ternyata ada orang yang persis kasus disifati sinten. Padahal kejadian perang Siffin itu 30 tahun sebelum wafat Nabi. Soalnya kanjeng Nabi orang menang. Begitu juga kejadian Uwais Al-Qarni. Ini ben sampean tahu. Jadi cerita azab teng kaum Nabi Saleh, teng kaum Nabi Hud, teng kaum Nabi Syuaib. Iku sing ketara mukjizat, iku justru bocoran kepastian terjadi. Nah soal azab iku Aceh yo kena, Jogja yo kena, Amerika yo kena. Cuma wong Eropa wajan wong pinter-pinter, dadi nak darani angine keren-keren El Nino. Angine ku jenenge napa? El Nino. Terus angine ku jenenge feminin. Pokoke gaul jenenge napa? Gaul. Ora kaya wong Jawa, jenenge apa kodhok temper wae. Wong Merapi ya kepen engkek jenenge wedhus napa? Temper. Angin topan ning gone Eropa kan apa jenenge? Badai Catherine, napa? Badai Katerina. Napa? Angin napa El Nino. Wong Jawa repot, jenenge wedhus napa? Temper wah maten wong ngene. Iku mulane Merapi ngamuk. Wah, diarani sing luwih napa? Misalnya Merapi mengeluarkan lukisan abstrak, atau Merapi berjubah, nanti relatif terus. Sakit, maksudnya jenenge apa? Wedhus iku wis kewan ngoten iki darane apa? Wong gembel kaya wong istilah wong nakal ora jelas jenenge wong napa? Boleh kalau tak teruskan ceritanya. Kalau ben sampean ngertos bahwa ciri tadi ya saya baca Quran itu asli Quran ya. Artinya saya tidak bikin-bikin. Memang Nabi Soleh sebelum ada azab jelas-jelas ngekei pengumuman tamat ta'u bidarikum salatata ayat. Dzalika wa'dun ghairu mahdzur. Dan itu nyata benar-benar 3 hari disik. Nah bukti kalau nyata misalnya sampean itu jangan-jangan kamu hanya kultus karena kamu seorang mukmin. Bukti kalau nyata memang Nabi ini berkemas tenang. Pas berkemas jadinya tenang. Popo pun mirip bareng wong kaum kene kula Jinawi. Nabi ini minggat sak keluargane mbek sing iman. Ternyata telung dina disiksa. Begitu juga banjir topan. Ini sampean berroh. Berroh tenan nak Quran bener.
banjir topan teng Nabi Nuh. Niku Nabi Nuh jauh ngekei pengumuman sedurunge terjadi banjir. Nah soal tsunami Aceh di tsunami. Papua yang di tsunami, bahkan Jakarta tahun 700 pada 800 di nopo tsunami. Tapi yang paling aneh kan Nabi Nuh kan ketika kaum balik lo didakwai 950 tahun balik lo ini ja'altu qaumi lailam wa nahara falam yajid du'ai illa nopo firor sampai satu sewa ini kulama ja'altu litakfira lalu ja'alu asofiyahum fi adanihim wa tawsawfiyahum wa asarru wa takbarus tikbar. Niku Nabi Nuh niku kalian pangeran. Kaum niku tak rusak ambek tsunami, ambek banjir bandang. Padahal Nabi Nuh niku tiyang padang pasir. Jadi pangeran itu berjanji Gusti, Nabi dikandani pangeran niki. Kon gawe perahu. Jadi putih Nuh boleh cara iki kayu jadi tak tok perahu. Takok iki takok iki. Nuh, kowe gawe perahu napa? Nggo persiapan ana banjir. Wong edian padang pasir kok ora apa. Jadi wayas maul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru min. Wayas naulan gawe sapa Nabi Nuh al fulka ing kapal wa kullama marra alaihi mala'un setiap tangga-tanggane liwat sakhiru min. Jadi wayas naul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru min. Angger ana tanggane liwat, noh ge apa ge kapal, ge apa persiapan banjir wong edan, wong padang pasir kok ana napa? Lah Nabi Nuh kan jawab, intas kharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Fasal fata alamun. Kowe nak ngenyek aku, sebenarnya wala-wali zaman aku sing ngenyek kowe, aku enak-enak numpak kapal kowe gelep-gelep gitu. Sebenarnya tani wae, lho tenang. Dari sekian bulan, sekian tahun kapalnya jadi bener-bener ora banjir bandang. Enggak mungkin banjir bandang ning gone Nabi Nuh padakno tsunami karena terbukti secara durasi waktu. Dan ini yang enggak ditulis orang barat hanya menyimpulkan itu tsunami, itu gempa, itu topan. Tidak ngerti bahwa yang paling detail dari proses itu adalah nabinya memberi pengumuman. Dan itu yang khas nubuwah, nubuwah. Sebab itu gempa teng Nabi sinten Saleh, begitu juga banjir bandang Nabi. Itu jelas-jelas mukjizat. Mergo no persiapan. Mana rata-rata kiai wali nak mati ya persiapan. Mergo tetep orang sulang mati orang lambune ya ora. Kiai orang mutu, maksudnya orang muka sapa blas niku cara kula orang mutu. Niku rugi cara kula niku. Maksudnya nak mati sing keren maksudnya nggih ono yo ngerti lah nek mati entok tanya urutang sik to apa coba. Belum kita men roh mati Imam Ghazali ini lucu. Jadi beliau itu malam Jumat. Malam Jumat itu sorenya itu berarti Kamis sore itu ngongkon adik jenenge Imam Majduddin adik. Aku tolong tukokno kafan. Lagi nopo? Yo kok mati kok. Adik itu mulai nangis. Mereka nggak mungkin kakaknya bodoh nih jadi itu. Aku tuh kalau kapan dia nopo itu mati, kapan nanti gombong. Terus beliau ya bunyi bayi turu tenang ya. Jangan ulama dia mati mantem di suara itu tetap bisa turu. Gitu ngerti aja itu sampai mati. Ya gitu saja. Bayi turu sesangi tahajud, bareng bertahajud. Adik kapan tuh mau di teng lemari di Cibono, tinggal sajadah. Terus ini tinggal sajadah, gue sholat subuh. Aku tak subuh sih. Terus mati. Jadi dia mati mengenai tak suburnya Gusti gambar. Itu maksudnya. Terus kanca-kanca walinya itu ngripi. Kanca-kanca wali ini menjadi masyarakat sekolah mati terus rugen supaya padha pitule ngripi ngoten tapi. Niku kanca-kanca wali niku sing dari antar negara itu datang enggak ada yang terlambat. Padahal misalnya perjalanan itu 5 jam. Imam Ghazali itu disarekno misalnya 2 jam dari wafat itu. Yang perjalanan 5 jam itu enggak terlambat. Misalnya yang dari Khurasan, dari Baghdad, dari Naisabur itu tidak terlambat. Karena malam mau tidur itu pas wiridan itu terantuk tidur itu ngipi roh. Mata hadil lailah nabi hadil ummah. Ngipi tadi nabi wah. Sing kabudut sinten? Kanjeng langsung kaget, mukanya Nabi kok wafat. Padahal yang Nabi jelaskan sudah apa? Wafat. Terus
Mosok kanjeng Nabi wafat, sapa sak menake sak. Sing mirip kok kanjeng Nabi sing terus sunah Nabi Imam Ghazali. Terus dadi langsung saat itu udah berangkat. Jadi baru terlambat baru mangkate sedurunge Imam Ghazali kabudut. Lha ini lima den padha waline tenan. Itu memang mangkate awal. Orang mau mentari cuti pun gak roh. Bariku cek goreng utangan silian kok. Mulane kula padha bojo kula, Dik aku nak mati langsung pendem. Lah jamaah jenengan suara saged kajine prai ya roh nak kene napa. Karena saya tidak mungkin mengalami mati yang terhormat kayak begitu itu. Kan gak mungkin misalnya mungkin rorsik tak mangkat sebab mati kan gak roh. Ya mereka mati sih soalnya. Tapi paling bisa memang gitu, mati itu indah betul. Itu saya baca sejarah itu nangis, naik mati itu. Jadi kayak guyonan tuh. Sama tadi ditanya. Sayyidina Utsman itu ketika dikepung pasukan Khawarij mau membunuh Sayyidina Utsman itu. Di kandani kalian sinten pengawal-pengawalnya. Kita ini punya 500 pasukan, itu pendemo paling sekitar 300. Kalau kita perang itu masih menang. Ojo lawan. Terus pas itu Said Husain di situ, Said Hasan di situ, jendela dibuka. Apa Anda lewat jalur ini sehingga Anda terbebas dari para Khawarij yang ingin membunuh Anda? Tidak. Akhirnya Sayyidina Utsman ditekan supaya mau menghindari kematian. Terus Sayyidina Utsman akhirnya cerita, saya dibiat oleh Rasulullah, mbah kamu, jadi Sayyid Hasan mbah kamu. Dan itu ada Abu Hurairah, ada Sayyid Hasan, terus ada sekitar ada Ibnu Abbas, terus ya ada pengawal sekitar 500. Tapi yang orang papan atasnya itu yang ada dalam tarikh itu Sayyid Hasan, Ibnu Abbas, Abu Hurairah ikut masih Sugeng, Abu Hurairah masih hidup. Itu apa yang dikatakan Sayyidina Utsman? Saya diberitahu Rasulullah bahwa cara mati saya kayak begini. Pas baca Quran dan mati saya dibunuh kayak begini. Jadi saya tidak akan punya kematian yang di luar skenario sinten Rasulullah. Jadi tenang ya. Ketika didemo dia terus tahu baca Quran. Akhirnya beliau dibunuh pas baca Quran. Makanya Quran itu nulis mushaf. Biasanya nulis merah itu pantangan dalam kitab. Tapi khusus Quran itu lama membolehkan nulis merah untuk nopo Quran. Bahkan beberapa Quran untuk kata Allah ditulis nopo merah. Itu sejarahnya itu mengenang darahnya Utsman yang berceceran dibunuh zaman nulis nopo mushaf. Lalu sampai darahnya Rosem Utsmani, Al-Masahib Al-Utsmaniyah. Karena yang berjasa sampai digawa mati. Iku sinten Sayyidina Utsman. Mulane abang biasanya gue nulis kitab ora oleh. Saya gue nulis Quran oleh. Kok ngenang darah itu. Lah itu bolak-balik ya Rasulullah memberitahu zaman itu belum terjadi. Niki balik betapa khasnya mukjizat itu sebenarnya di informasinya itu Pak ya. Terus wonten cerita malih Uwais Al-Qarni. Sama tak cerita orang malah lucu. Sayyidina Nabi zaman Sugeng punya jubah wis suwek. Cung jubah iki kena afdhalul hadil qurun. Umatku terbaik ning angkatan tabiin iku jenenge Uwais Al-Qarni. Sing diwasiati Sayyidina Umar. Terus dari Sayyidina Umar, pakai Fabi. Lalu dengan saya apa ya Rasulullah? Gimana? Kalau kamu ketemu dia, fasal minni, salam saya untuk dia dan kamu minta doa. Karena doanya dia mustajab. Wis ketika awal-awal zaman Nabi wafat, Abu Bakar wafat, Umar wafat, jadi khalifah. Umar jadi khalifah, nggak ada tamu. Dan tenane 10 ya Rasulullah. Fi katifil aisar, jadi lagu barosun. Fa'abro ahwa minhu illa maudi al-dirhamin. Fi katifil aisar. Wonge tau di penyakit putih. Sing dijuk pangeran disembadani ilang kecuali sabdir fi katifil aisar. Neng ketemu iki kok. Mulane ngorono tamu Umar kan buka klambi, ngorono tamu kok Al-Qarni kuwi wong iki wong Qarni sowan iki sale rombongan dibuka klambi misale. Ora ana sing kriting ora, mergo ora ana sejarah. Ora ana sejarah wali napa? Jadi umpul pangeran itu kok sebuti wedere ngenten sejarah wali napa? Tapi orang berarti wong elek iki mboten, tapi pancen mboten enten sejarah wali napa. Mus ora tak takokno kena apa ya ra.
Ya, tapi yo tetap soleh artinya disakeni pangeran, wong kriting ngono apa? Enggak disakeni. Lah niku Sayyidina Umar ku anggere ana tamu keng Al-Qarni dibuka iklan ini. Mboten nanti ketemu. Suatu saat ada anak yang santun, masih ganteng, pemuda. Terus ada orang banyak dibuka. Ternyata seperti alamat sing digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar nangis minta didoakan. Ya Uwais Al-Qarni, saya doakan. Dari Uwais Al-Qarni, anta amirul mukminin, kamu ini pemimpin orang mukmin, doa Anda lebih mustajab. Tidak, ini yang merintahkan Rasulullah. Terus dari Uwais Al-Qarni, andai kan tidak Rasulullah yang merintahkan, saya tidak mau. Terus akhirnya Uwais Al-Qarni dungo, terus dari Sayyidina Umar, saya ingin sekali entah berapa minggu, berapa bulan ingin ketemu Anda. Terus dari Uwais Al-Qarni, ini pertemuan pertama dan yang terakhir. Semenjak itu Uwais Al-Qarni kembali lagi ke kampung niku mau penggaweane angon wedhus ning rumah ibu. Ngoten ta. Makanya saya ini bersumpah saya boyong ke Rembang itu bukan karena mau mimpin pondok, enggak, karena saya masih punya ibu. Karena orang-orang hadis wong boyong pemimpin pondok, wong soal kalau kepen rumah tangga. Karena yang hadis yang ada ya umuka napa? Orang-orang yang hadis mahal juga urusi pondok. Wong GR orang mimpin napa? Orang-orang hadis bakal pondok mulai yayasan. Aku meneh rokok. Orang-orang hadis. Orang-orang hadis yayasan pondok proposal orang-orang sing ono napa itu juga terjadi jauh sebelum itu terjadi. Rasulullah pun itu yang paling spektakuler dalam sejarah ini ben sampean bisa menangkis tuduhan orang-orang sekuler atau orientalis yang nganggep bahwa gempa dan topan dan banjir zaman Nabi itu musibah biasa atau bawaan Allah. Tapi yang enggak dibaca mereka kan detail itu diketahui para nabi sebelum terjadi. Sampai tak cerita ini yang kasus nyata dan jadi legenda. Ammar niku seorang budak teng Mekah. Ammar bin Yasir niku koncone Bilal bin Rabah. Jadi budak-budak sing larat jenis Bilal bin Rabah ambek Ammar bin Yasir. Walhasil setelah merdeka dia ikut hijrah ke Madinah. Lah Rasulullah pertama ke Madinah wah damel masjid. Jenenge Masjid Quba. Masjid apa? Quba. Niku tiang-tiang ngangkat botol niku cara mriki nggih 1 2. Walhasil Ammar bin Yasir itu ngangkat berdobel-dobel. Misalnya wong loro ngangkat papat, nah wong ngangkat papat ngangkat 8, pokoknya lebih. Rohan ini perlu dicatat, itu rohan kerja bakti ini yang perlu dicatat kerja. Ini nanti dalam ilmu hadis itu punya status kuat karena posisinya kerja bakti berarti hadisnya mutawatir karena menyaksikan banyak. Jadi ini nanti punya kekuatan tingkat kemutawati. Pas rohan kerja bakti ini perlu dicatat pas kerja. Dan nanti ngendikan, wailak ya Ammar. Ya Ammar, kowe ngangkat botol akeh-akeh tujuanmu. Ya Rasulullah, ben ganjaran kula tambah kathah. Mergo kula srawurun. Mosok srawurun kok rohane arah-arah. Ammar ku kere. Nak Utsman ya biasa wae mergo donat. Dadi nek srawurun niku rohane kudu tambah. Ya engko sarapane ya tambah ya ora apa-apa. Mergo rumangsa srawurun niku kerjane bareng kerja kangelan sampai Kanjeng Nabi. Alamar kowe nasib wong tetep elek. Wae lak ya Ammar kan Nabi biasa ngene. Wae lak ya Ammar. Taktu ka alfiatul baghiyah. Mas yo kowe ro anem nganti ngono tetep kowe nasib pemelek. Mar kowe dipateni kelompok sing sesat. Taktu ka alfiatul baghiyah. Kowe dipateni kelompok sing sesat. Pun kalau niku peristiwa Masjid Quba. Pada Masjid Quba 6 bulan atau berapa Rasulullah damel Masjid Nabawi. Walhasil setelah itu 10 tahun dari peristiwa Quba kan Rasulullah wafat. Ya, kan Nabi teng Madinah pinten sebento. Pada setelah Nabi wafat diganti Abu Bakar, diganti Umar, diganti Ali. Sahabat Ali terus tukaran mbek sinten wae. Ya. Wala-wale zaman delala Ammar dalane Ali. Dipateni kelompoke Mu'ah. Ya, semua nang dina. Wong ngene. Dalane mati tapi apa? Muawiyah golek lho niki cerita tenan ta. Ya Muawiyah, al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa bi ataka biasa itu wis kowe tok. Di sing sesat, di sing bener. Cukup dari Muawiyah. Lah kene apa? Lho fa inna Ammar min fi ati wa taqtulu fi atuk. Wa qad qala Rasul ya Ammar taqtulu ka al-fi'atu. Lho mergo Ammar balaku sing mateni balanem. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar mesti sesat. Sesine wae. Pusat mau betul.
Lepas ini cerita kalau saya ini masih dalam cerita mujizat. Berarti betul yang dikatakan Rasulullah, aku sedurunge mati, umatku mulai saiki nganti ila yaumil kiamat ditampilno ning aku. Kabeh tak delok. Nak apik aku Ahmadullah, nak elek tak jalukno sepuh. Makanya kemarin terjebak itu guru saya, beberapa guru saya itu pidato, kurang senang sekali. Karena pidatonya Nabi mau wafat itu ngendikan gini. Ketika anak sahabat pada resah, hayati khairun aku urip, iku ya apik kanggo kowe. Karena anak aku isih urip iso mulang kowe dari Kanjeng Nabi. Wa mamati khairun aku nak mati lah apik. Kok nak mati iku terus parek pangeran. Jadi malah mandi itu nggak dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yo seneng. Maka aku nak mati iku iso ndelok video rekaman ndelok kelakuan. Nak kelakuan apik, aku muji pangeran. Nak elek tak jalur napa? Sepuro. Dadi itu roh kowe ngenten-ngenten iki. Ibu kiapano ya roh. Enak roh bukan jalur sepuro kalengelan mulan ngrembang ijo iwato. Tanah roh sampean wis wato turu ya pun. Muga-muga napa? Sepuro muga Islam. Nah salat rapat Indonesia. Sampeyan tuh harus syukur sama saya. Saya ini ulama yang nak sinau tenanan, tapi masalah saya itu tak kesampingkan. Jadi kalau narjat sampeyan ya Islam, nak sholat orang baca apa Indonesia, syahadati rahmatiyah ya sudah yang minimal. Orang rasa narjat no hormat teman-teman malah bingung, kalau nak dihormatin apa bingung. Itu Nabi ngetikan ngoten, aku nak uripku ya apik. Hayati khairun lakum, wa mamati khairun. Mau dibalik sang cerita Ammar. Terus dari Muawiyah, kan Ali kan sudah menuduh, saksinya banyak bahwa Rasulullah ngendikan ya Ammar taktul kalbiatul baliyah. Wakaf taktul fiatul, yang mata ini kelompok, berarti yang sesat kelompok. Lah Muawiyah ya goblok, Muawiyah anak presiden dan yang IP Kanjeng Nabi ya pinter. Iya, tapi matine Ammar itu mergo mbok kongkon kuwe melok perang, berarti kowe melok terlibat. Piye Ammar perang mbok kongkon kuwe, berarti kowe melok andil dadi matine sinten? Ammar, penak karo aku. Wah, Ali pancen pinter, jenenge jan pinter tenan. Iki kono ora kalah, Tin. Idzan qatala Rasulullah Hamzah. Kalau teori itu kamu pakai, Rasulullah pun mateni sinten? Hamzah. Kok Hamzah mati dipateni Wahsy. Lah perang sing ngongkon. Wah, maaf ya wah. Curang maksudnya Kanjeng Nabi. Mulane Ali terkenal cerdas. Kalau punya kitab kok ala Rasulullah napa? Hamzah. Kalau teori itu kamu pakai, Rasulullah pun mateni sinten? Hamzah. Ya mulane Ali darani seperti nah ngomong pinter, jadi Ali juara kan ngomong. Nak minter kuwaco, tapi nak wah juara bantah-bantahan ora tau kalah. Wong Muawiyah niku goblok, nah masalah ngalim Ali sampeng-empeng wong Muawiyah niku Islami anyaran Ali tamoleci. Wong Ali ge Abu Bakar niku imane nak keyakinan kula dhisik dinali. Mulane teng dibak, teng berjanji ben tetep sopan iki carane ngeten. Awaluman amanah mutlakon itu harusnya memang Khadijah kalau mutlakon. Tapi supaya sopan, ben nomor 1 kabeh ngoten niku. Awaluman amanah minar rijal Abu Bakar, wa minan nisa Khadijah, wa minas sibyan Ali. Sajane yo wong dibak yo ndake, maksudnya ben nomor 1 kabeh iku. Lho wonten aku ora ilmune ulama, tapi agak roh. Maksudnya iku nak mutlakon niku mesti Abu Bakar kalah. Ya mesti kalah. Wong pertama yang dicitani ketemu Jibril kok Khadijah. Tetep padha-padha dhisik sinten? Jenenge bojo itu tetep. Lah ya sarana Abu Bakar Nabi dadi nabi, roya dhisik Khadijah. Lah Ali sak omah dengan Kanjeng Nabi. Wong omah warisan Abu Thalib, Kanjeng Nabi uripe apa sinten? Abu Thalib, tek koncone wong panjen misanan. Ali bin Abi Thalib, Kanjeng Nabi anak angkate Abu Thalib. Lalu kalau Sayyidina Ali bantahan di Nabi biasa, aja misalan. Nanti jadi mantu ke bantahan, dan banyak apa? Misalan cilik. Makanya benatil ya, minar rijal Abu Bakar, wa minar nisa Khadijah, wa minar sibyan Ali, wa minal mawali Zaid bin Harisa. Sing sangka budak ya. Jadi kalau pulau nih, pertama sing ngaji Gus Bak sapa? Nak Mustofa kan gak trimo ruke. Sangka wong kriting ruke. Sangka wong jegoten Mustofa. Sangka wong bingung iki. Pokoke butuhe nomor 1. Sangka wong golek kegiatan iki. Penting nomor 1.
Tapi andai kan ditulis awaluman amanah mutlakon itu keyakinan saya pasti menang Khadijah. Nggih. Karena kita sepakat pertama Nabi itu wahyu sing diceritani sinten Khadijah. Paham ya? Tapi kan ora etik. Abu Bakar kok nomor loro itu kan gak sopan kan. Abu Bakar kok nomor pemenang nasi itu nomor 3 bar Khadijah Ali. Waduh, malah Syiah umpah-umpahan malah. Ngali dipimpin Abu Bakar itu ikhlas malah di nomor siji malah dia di Syiah malah roh. Nah, tiba itu pinter. Tak akan di zaman dia pinter dia. Sama sekarang organisasi sekarang kan gitu loh. Dulu itu kan ada ketua, wakil ketua. Tapi kan banyak yang wakil ketua itu mantan ketua umum. Sehingga ketua, terus ketua kan sekarang kan ketua umum, ketua. Mereka nak darani ketua, wakil kan gak banter. Nah biasanya gremeng, senior darani wakil nopo. Gremeng, terus ketua nanti lima. Jadi 1 2 gak gelem kok ora soalnya ketua. Paham ya? Walhasil itu kan menunjukkan betapa Nabi itu punya mukjizat itu justru dari sisi informasi sing maknun sing tersimpan. Nah sekarang para peneliti sejarah mau ngitung gempa zaman Nabi Hud, Nabi Soleh, nopo banjir zaman Nabi. Sadane yo kudu jujur. Banjir zaman Nabi Nuh itu setahun sebelumnya Nabi Nuh gawe kapal, bahkan dinyek mergo ning padang pasir kok gawe kapal. Lho andai kan disejarahkan demikian tentu ketok mukjizate Nabi Nuh. Tapi nek sekedar disejarahno tsunami kan yang kayak fenomena alam biasa. Paham ya? Terus niki kenapa saya nerangkan bertele-tele mukadimah, kula berharap kul falillahi hujjatul baligh. Lewat penjelasan saya ini kula taqarrub ila Allah supaya sampean itu pede terhadap informasi Quran bahwa Quran itu mukjizat. Dan semua yang dialami Nabi mukjizat. Sampean enggak boleh dimentahkan oleh teori-teori modern. Karena teori modern itu hanya sepotong-potong. Nah, supaya sampean tidak sepotong-potong tak bantu. Utek sing sepotong-potong tak bantu ben utek. Paham ya? Jadi ora cerita gempane tok tapi cerita faqaru faqala tamatta'u fi darikum salah tatanoko. Iya. Jadi tahu betul waktunya kapan mau terjadi. Begitu juga Nabi Nuh. Nabi Nuh ketika kemas-kemasan terlambat dari malaikat, inna mau'idahum subhu alaysa subhu. Nang cepet lho, iki sedaya sampai nang tak wale. Iki meh waktu napa? Begitu juga Nabi Nuh. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra 'alaihi mala'um min qaumihi safiru min qala in tasfaru minna fa inna tasfaru minkum kama tasfaru. Wa ta'ala iki mansukun di ayat 7 inna rabbaka satun pengiran sira wa ya rabbuka al-khalaqu dan sing menciptakan iku lisein. Mari saben-saben perkara alim ingkang bisa iku lisein lan saben-saben perkara